Faqra al-kunuta fi rakaati saniyati fi idalika minar ruku. Kemudian kita kemarin kita berbicara tata cara sholat. Kemarin ketika sudah ruku, imam ruku, kita baru ruku. Nah setelahnya itu iktidal. Nah di dalam imam iktidal, setelahnya berdiri tegak, baru kita iktidal berdiri tegak. Kemudian di dalam iktidal berdiri tegak itu masih dilihat apa itu namanya, ketika imam sudah berdiri tegak baru kita mengikuti berdiri tegak. Nek, kalau belum berdiri tegak jangan. Kemudian imam di dalam berdiri tegak dari ruku itu kesunatan mengangkat tangan. Kemarin dikatakan bahwa di dalam sholat hukumnya mengangkat tangan itu hanya ada 4 tempat. Di mengangkat sholat di dalam mengangkat tangan di dalam sholat itu hanya ada 4 tempat. Pertama ketika takbiratul ihram, kedua ketika akan ruku, ketiga ketika bangun ruku atau i'tidal, keempat ketika bangun dari tahiyat awal. Ketika kita makmum masbuk, selama masih mengikuti imam di dalam i'tidalnya atau di dalam mengangkatnya itu mengikuti aturan mainnya imam. Walaupun kita masih dalam satu rakaat, tapi karena kita masbuk dan imamnya sudah dapat 2 rakaat, yang tentu kita sudah mengikuti tahiyat awal, maka di situ ketika imam berdiri mengangkat, kita kesunatan untuk mengangkat. Nah nanti ketika imam salam dan kita, nah ketika imam salam kita berdiri. Apabila berdiri kita itu dalam waktunya duduk, asalnya dari waktunya duduk berarti dapat 2 rakaat. Nah, berarti rakaat kedua yaitu nanti dalam berdiri yo ngangkat tangan. Tapi kalau berdiri kita itu pas rakaat ketiga, misalnya kalau tadi ketinggalan 1 rakaat kan imam salam, kita berdiri dalam rakaat keempat. Berarti kalau gitu kita baru dari rukuk, baru dari apa itu namanya, dari rakaat ketiga. Ini tidak disunatkan untuk ngangkat tangan walaupun kita mengikuti tahiyatnya imam. Loh ini kenapa? Karena ketika kita berdiri ini sudah lepas dari jamaah. Nah, imam sudah salam baru kita berdiri. Kalau berdiri berarti kembali aturan sholat kita lagi. Kalau tadi mengikat, karena tahiyat kita tadi itu hanya sekedar mengikuti imam. Nah sekarang imam sudah salam, kita sudah putus, itu gak bisa lagi gitu loh. Saya paham ya? Saya paham, tak wis. Kemudian di dalam imam berdiri, ulama semuanya sepakat kesunatan membaca Sami'allahu liman hamidah. Untuk makmum ini ada 2 pendapat. Pendapat dari ulama Syafi'iyah tetap mengikuti imam, sama-sama Sami'allahu liman hamidah. Makmumnya juga Sami'allahu liman hamidah. Tapi menurut mazhabnya Imam Malik, mazhabnya Imam Ahmad, enggak. Ketika imam mengangkat baca Sami'allahu liman hamidah, makmum ganti baca Rabbana lakal hamd. Nah, lalu bagaimana kita kalau mengikuti, kalau kita jamaah? Ya kalau kita jamaah di Indonesia mayoritas pengikut Syafi'i, yo nggak usah kita nyeleneh-nyeleneh, mengikuti aja yang budaya dan Tradisi yang ada di sini ya mengikuti Imam Syafi'i, yaitu pakainya Rabbana lakal ya sami Allahu liman hamidah. Dan nanti kalau sampai jamaah di Mekah, jamaah mengikuti orang lain, yo kita ganti mengikuti Rabbana lakal hamdu, terserah. Dah. Lalu ketika i'tidal, kalau di dalam subuh faqra al-kunuta fi rakaati saniyati, maca kunut ing dalam rakaat kang kaping pindho fi i'tidalika ing dalam i'tidal sira minar ruku. Jadi waktu duduk, waktu i'tidal saking ruku bacalah kunut. Nah, baca kunut itu bagi imam, makmumnya nggak usah baca, cukup amin amin amin. Dan ketika makmum itu masbuk, berarti mengikuti pada rakaat kedua, ya mengikuti kunut, dan nanti setelahnya dia berdiri dari rakaat pertama, berarti rakaat kedua sendiri, ya kunut lagi. Karena kunut yang sebenarnya bagi kita yang kedua, untuk yang pertama kunut apa itu namanya adaptasi, kunut mengikuti, kunut menjaga imam. Dan kalau corona sekarang ini termasuk min jumlatil mihan, min jumlatil bala, atau termasuk azab menurut selain Ibnu Rusdi, bahwa kita disunatkan untuk membaca kunut nazilah ketika dalam rakaat terakhir untuk sholat fardu, tidak hanya subuh tapi 5 waktu, khususnya ya nanti ketika Jumat. Nah, di dalam kunutnya ya sama dengan itu. Allahumma hdina fi man hadait, tunjukkanlah saya bersama orang-orang yang kau beri petunjuk. Wa'afina fi man afait. Ini sudah masuk semuanya nih. Ya Allah, selamatkan saya bersama orang-orang yang kau selamatkan. Ini kan pun selamat dari semuanya ini pun. Cara donga donga sapu jagat tenan, kena kabeh ngoten lho. Wa'afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina syarra ma qadait wa qina syarra ma qadait wa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait walakal hamdu ala ma qadait. Terus nastaghfiruka wa natubu ilaik niku mulai lek iso Imam Romli niku tetep diwaca banter, cara Ibnu Hajar diwaca lirih ketika niku fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait niku lek panjenengan lek Ibnu Hajar ya dilirihno, lek cara Imam Romli dibanterno ngoten mawon. Kemudian mantun niku tabarakta rabbana wa ta'ala itu ala kalam dan maqad nastaghfiruka wa natubu ilaik niku ditambahin napa lek panjenengan kunut nazilah Allahumma srif annal bala wa wabaa corona, dan diterusaken ya napa disebutkan wabaa virus corona ngoten niki. Jadi saged Allahumma srif annal bala wal wabaa wazina wa zalazila ma dhahara minha wa ma batan. Jadi Allahumma la tambahi kunuti Sayyidina Umar nika sae. Kunuti Sayyidina Umar nika Allahumma izzil islam wal muslimin wa azibil kafarata wal musyrikin alladzina yuqatiluna awliyak wa yasudduna sabilak wa yukadzibuna rasulak. Allahumma firil mu'minina minal muslimin wal muslimat wa aslih dzata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihim al-imana wal hikmah wa tsabbit ala millati rasulik wa auzim ma yufu bi ahdika allazi ahadta ilaihim wa ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim ilahal haq waj'alna minhum. Allahumma ij'al ahla Indonesia wa sa'iral muslimin amata ya rabbal alamin fi ibadika wa iyazika wa jiwarika wa amanika wa kanafika min syarri kulli syaitanin wa sultanin wa insin wa janin wa bagin wa hasidin wa sabuin wa hayatin wa akrabin wa min syarri virus corona anta akhidhu binasiyatiya wa min syarri dabatin anta akhidhu binasiyatiya. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Niku terserah pun ngoten. Ah, sumasjud pun mantun kunut. Kapan-kapan panjenengan ora kunut, sengaja atau tidak sengaja, bisa atau karena tidak bisa, kesunatan untuk sujud sahwi karena ini termasuk sunat ab'ad. Umpama imame sujud sahwi, panjenengan ora melok sujud sahwi, batal. Tapi andai kata imam tidak sujud sahwi dan imam sudah salam, bapak-bapak makmum masih disunatkan untuk sujud sahwi sendiri. Karena kesalahan, walaupun kesalahannya kesalahan imam makmum ikut tanggung jawab. Ngoten. Tapi kesalahan makmum ditanggung imam. Itu enaknya ke sana. Ah, dadi makmum niku rada penak ngeten. Pun. Sumasjud mukabbiran ghaira rafil yaden. Sakwise i'tidal mari sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Dadi lek wa sallallahu ya wa salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka. Dadi lek sholat baraka wa salama. Lek sholli barik asalim. Ngoten lan niku. Aja sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasahbihi barik wa sallim ajmain ya ora dosa. Nah, ngene. Ya gak dosa, cuman nuduhno lek ora iso maca ngoten to lah. Kalau bisa kan mboten. Ah, karena napa kok gak bisa? Karena gak iso, jelas gak iso. Wong iso gak nglakoni ngoten. Terus sujud dengan takbir, karena semuanya perpindahan rukun itu takbir. Lek gak perpindahan rukun ndak usah takbir, kecuali pindah dari sujud ke i'tidal niku maca Rabbana lakal oh sami Allahu liman hamidah. Mergo ceritane napa kok maca sami Allahu liman hamidah? Abu Bakar niku mboten nate ninggalno jamaah. Masya Allah. Wis dadi maratuwane Kanjeng Nabi, pengikuti Kanjeng Nabi pertama kali dan orang yang mendapat gelar As-Siddiq itu gak pernah tinggalan jamaah. Kemudian suatu hari beliau niku rodok kesoren ngoten anu, ketinggalan, mboten ketinggalan jamaah, ketinggalan Kanjeng Nabi pun rukuk. Terus beliau cepet-cepet dan takbir. Nah, waktu niku semestinya Kanjeng Nabi sudah bangun dari rukuk, oleh malaikat Jibril di stop. Nah, itu. Nah, gak oleh tangi. Kenapa? Ngenteni pelanggan. Dan oleh tukang wis langganan kan itu diperhatekno, katanya aja dhisik kesakno. Tapi kalau bukan pelanggan ditinggal. Nggih, ngenteni pelanggan. Terus menawi imam pergi, menawi mireng pelanggan tasik sepeda. Yo. Kula sepedaan kesuwen. Nggih pun nggih kesunatan dengan catatan lek ngenteni niku lillahi taala. Sunatan tidak karena napa niku sik ora krana pilih-pilih. Pancen yo umpama sapa wae, umpama duduk dia, nah, krana pelanggan tak tinggal, tak enteni. Niku sunatan ngenteni. Terus sewu. Ini terakhir ini, pun terakhir, jamaah terakhir kan mengaji salam. Nah, itu wangi jamaah dugi. Itu rada ditambahi anteng. Nggih, tetep ono sunat niku. Sunat dengan catatan lillah, ora krana niku kan pun anu, lek krana iku, lek duduk iku yo gak iku mboten karen. Dan orangnya itu tidak biasa nglendor. Lek wong biasa nglendor, misalnya kita rukuk krungu apa niku jenenge wudhu. Cuman pancen wong iku biasa yo molor, jadi tukang molor iku ora kesunatan dinten. Nah, nggih. Nah, kalau kon ngajar tinggalan ae, mergo pancen biasa ya orang ini molor. Lah, Abu Bakar niku langganan mboten tukang molor, cuma ada uzur. Ada uzur kan wonten ya, pancene wong molor niku wonten. Wong seru takbir orang sing ngentekno rokok bareng ya. Aneh. Terus ada yang kita tahu waktu terawih kan ini kan imam ngadeg ngene sik lungguh ae kan. Engko ngenteni lek wis maca surat. Kok koyo ngoten niku ora usah dinteni. Iki pancene wong dasare wong sing males, tinggal ae ngoten kan. Niku kesunatan kaya ngoten niku. Ngoten. Dinteni. Ah, pokok sing penting lillahi taala. Sing dimaksud lillahi taala niku ora pilih wong, tapi pilih sifat. Gini ku sanes tiyang sing biasa nglendor, jangan, walaupun biasa nglendor krana mara tuwa ya tak anteni, niku mboten sah ngoten niku, batal karena ora lillah, niku krana mara tuwa kok tak anteni lha niki kan. Ada. Akhirnya ketika Abu Bakar niku saged napa niku jenenge takbir Allahu Akbar neponi Abu Bakar ya alhamdulillah. Jadi syukur maca alhamdulillah. Kalau syukur dalam salat mboten napa-napa. Kita maca alhamdulillah mboten napa-napa ketika tidak di tengah-tengah Fatihah. Kalau di tengah-tengah Fatihah itu berarti menghilangkan mualah atau nuli-nuline Fatihah. Nuli-nuline Fatihah. Karena Fatihah itu syaratnya kudu nuli-nuli. Nuli-nuli niku tidak dipisah dengan zikir lain. Kalau di situ dipisah dengan zikir lain mboten sah. Mula Rahmanir Rahim terus ana nikmat alhamdulillah. Niku mboten batal salat, cuma Fatihahnya yang batal, yang tentu harus diulangi. Ketika Abu Bakar niku maca alhamdulillah, terus malaikat Jibril muni sami'allahu liman hamidah. Muga-muga Gusti Allah nerima. Jadi mendengarkan niku menerima napa niku pujine wong sing muji dhateng Gusti Allah. Dan niku yang dimaksudkan adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Iku diantarane Kanjeng Nabi tidak diperkenankan ngangkat niku. Bahkan salat subuh nggih nate. Salat subuh niku pun wayahe ngadeg ngoten disetop kali Gusti Allah. Gak oleh ngadeg. Niku sampai sawe niku. Lah niku malah sampai matahari niku mestine sampun kelihatan, sampun terbenam. Apa niku oh anu. Nate ya, nanti sampai pun wayahe matahari medal niku mboten didolaken kali Gusti Allah, ditahan matahari. Kenapa ngenteni Sidina Ali? Yang waktu niku Sidina Ali budal repet-repet, terus di ngajeng niku wonten wong tuwek ora wani nyelip. Nah, niki ta'adubane ngoten. Ora wani nyelip wong tuwek niku saya cintani melok nang mburine ae. Dan itu sampai akhirnya cara waktune telas niku kan Gusti Allah di stop matahari ini. Jok metu dhisik rono Sidina Ali hormati nang wong tuwek. Lah ternyata wong tuwek niku setelahnya dari depan masjid, tiba gak menggok nang masjid, wong Yahudi. Loh, menghormati wong Yahudi niki lho luar biasa niku, akhirnya matahari sing wayahe medal niku disetop karo Gusti Allah. Nah, kaya penak temen. Pun. Ah. Terus lek dateng rukuk, dateng sujud niku aja ngangkat tangan. Jadi takbir saja, Allahu Akbar, tanpa ngangkat tangan. Arep sujud kok ngangkat tangan, ini malah jadi kejelungup niku mangke kangelan. Terus ketika di dalam rukuk sujud, wadha'a awwalan alal ardi rukbataik. Sing perlu diselehno dhisik aturane niku dengkule dhisik. Dadi mari ngadeg nika lek Allahu Akbar, sing didelehno niki dengkule dhisik. Lek mantun dengkul terus tangan, mantun tangan baru bathuk kalih irung. Bathuk kalih irung niki bersamaan. Tek. Jadi ini ten irung niku pun wonten magnet, wonten sekop yang otomatis, jangan khawatir depes, mboten sana niku masih depes balik dhewe. Nah, cara bahan niku Masya Allah jan otomatis niku ora enek bahan dunya sing kaya ngoten niku. Di langsung balik dan ora sampai kendo kaya karet ya iso balik, tapi hanya berapa tahun ngoten tok, terus gak sida anu maneh, wis mati gak iso balik maneh. Kita pirang-pirang tahun bisa sampai 100 tahun lebih itu saged niku, Masya Allah luar biasa. Gurung enek menungso sing iso gawe sampai 100 tahun gak rupa luwih. Apalagi garasi itu gak wani niku. Nah, garansi 100 tahun, ora 100 tahun. Nah, luar biasa. Lah, di dalam sujud niki summa rukbatai summa yadaika summa jabhatak, tangan loro terus mari ngono bathuk. Sing wajib niku bukan irung, sing wajib bathuk. Dan bathuk niku tidak harus keseluruhan, pokok sing penting sebagian. Makanya ketika ada rumor, rumor itu rumor tapi anu apa itu namanya, di mana-mana seakan-akan koyok bener bahwa ketika ada rambut satu saja di bathuk ora sah gitu ya. Niku rumor apa napa namine nggih? Klesik-klesik niku sing asale sing ngetokno fatwa niku ya sapa? Saya nggak paham. Cuman seakan-akan pemahaman dia niku ya padha lek ono rambut siji ngoten mawon mboten sah. Ora. Ya masih rambut limo ya ora apa-apa, sing penting ada sebagian bathuk, mbok iringan atau miring ngono ya ora apa-apa ngene wae. Ada yang nemplek pada tangan, pada tanah, kecuali kalau memang enek rambutnya niku sak lengen, rambutnya gede niku akhirnya ndang-dangi, lah niku mboten sah. Nah, lek enek ngoten lho. Lah mungkin kalau orang wanita, wong wedok niku ana rambute niku mboten sah. Ini ora krana urutan sujud, tapi krana urusannya rambute wong wedok niku termasuk aurat. Ngoten lho. Jadi sampai rumor-rumor itu diterus-teruskan. Lajeng di dalam cuma maksyufatan hal kang den buka, di dalam sujud niku yang harus dibuka hanya. Jabhah tok. Jabhah tok, masa hanya batuk tok. Jadi buka jabhah, buka batuk sing tetemu karo tempat sholat hukume wajib, sedangkan buka selain batuk niku hukume sunat. Nah, termasuk buka napa niku jenenge tangan niki. Nah, niki hukume sunat. Jadi umpama sholat niku pakai kaos tangan. Nah, terus pakai kaos kaki niku mboten napa-napa. Tapi buka dengkul niku hukume makruh tumrap wong lanang. Jadi misale wong lanang kan sarunge mek sak anu tok ngeten iki, pas dengkul ngoten, terus akhirnya waktu sujud niku dengkule kebuka, niku ora apa-apa, cuma makruh. Jadi kesunatan sampai ketutupan untuk napa dengkul. Lajeng ninggalaken tartib niku nggih makruh. Jadi ninggalaken tartib wau kan dengkul dhisik, terus tangan, baru batuk, baru batuk terus sampai sak irung. Lah kok moro-moro lek sujud niku ora dengkule dhisik, moro-moro tangan dhisik. Allahu Akbar misalnya ngoten. Tangane dhisik. Bagaimana? Ora apa-apa, cuman makruh, ngoten lho. Makruh. Wa jafi mirfaqaika an jambaika. Wah, terus lek wong lanang niki ketika sujud dikengken sikute niki kengken benggangaken saking lambung, ojo dipepetno. Lek wong wedok niku kengken mepetno. Lan wa aqilla batnaka an fakhiraika, wetenge niki dikengken ngelempitno, ngelempet, ora ngelempit. Dilempetno, ya ngono wae. Ngerti gak dilempetno? Ngelempet. Beda nek ngelempit, lek ngelempit kan terus siji nih. Dilempetno dipisah saking kuku. Jadi ngeten lho. Allahu Akbar ngeten iki. Ah, niki di apa iku diangkat lah, diangkat dari mawon pun. Diangkat saking pupu lek wong lanang. Lek wong wedok dikesunatan dipepetno karo pupu, terus tangane di pepetno kanggo gawe nahan gunung kalih. Nah, kalau supaya ndak gundil-gundil ngoten wae. Nah, niku wala wong wedok. Makanya ada perbedaan antara laki-laki dan wanita di dalam sholat, yaitu ada 5 hal. Di antaranya waktu rukuk dan sujud. Kalau kalau laki-laki itu dipenggangkan, direnggangkan, perutnya diangkat dari paha. Kalau wanita di kesunatan dipepetkan. Satu. Kedua, dalam auratnya wanita ini beda dengan laki-laki. Lek wanita semuanya anggota badan selain wajah dan tapak tangan. Laki-laki yang itu antara udel dan dengkul. Kemudian di dalam mengeraskan suara, kalau laki-laki sholat maghrib, isya, subuh kesunatan dikeraskan suara. Kalau wanita bila ada orang laki-laki lain jangan jangan dikeraskan suaranya. Nah, kemudian ketika ada kasus yang terjadi di dalam sholat, misalnya imamnya salah, kalau laki-laki kesunatan untuk maca subhanallah, lek wanita kesunatan tepuk tangan. Iku diantarane perbedaan laki-laki dan wanita di dalam salat. Ini lho nih. Wal mar'atu tai wong wadon niku la taf'alu aja nglakoni sapa mar'ah zalika ing mengkono-mengkono jafi mirfaq. Dadi lek wong wedok jangan. Sikutnya jangan direnggangkan, kemudian perutnya jangan ditempelkan pada, jangan diangkat dari paha, tapi dipempetno, ditempelno nang paha. Itu bagi wanita. Wadha lan nyelehno sira yadaika ing tangan loro sira alal ardi khatswa mangkibaika ing dalem pancere pundak sira. Lek nyelehaken sujud nika, adi tangane niki pas luruse pundak. Ya Allahu Akbar. Luruse pundak. Penting pundak. Allahu Akbar. Lurus sunatane. Wala tagros lan ojo nurokno sira to nandur sira ini zira aika ing zira sira lal ardi, jangan wala tafros ojo nglemekno sira, wala tafros farisa ya frasu zira aika ing zira turu sira alal ardi, aja kok lemekno. Adi lek sujudnya aja sampe ngeten kaya asu turu ngoten iki. Allahu Akbar, masih lanang masih wedok sampe niki disakaken. Lah anggotane sujud niku kabeh 7, dan 7 itu harus diletakkan bersamaan, nggak boleh gentenan. Maksudnya bersamaan ke sampai batas yang cukup untuk membaca subhanallah. Apa tujuh niku? 1 kening alias batuk, nomor 2 tangan loro, berarti nomor 2 nomor 3 tangan loro niki harus bersamaan. Nomor 3 nomor 4 5 kaki, oh, dengkul loro. Nomor 6 7 batine driji. Niki yang banyak yang keliru. Dadi batine driji utawa pucuke driji niki kudu mancat. Dadi aja sampai dengan napa niku gegere driji. Iki biasanya kadang-kadang salat niku lek sujud ngoten niku. Ini mboten sah. Nggih. Dadi lek gegere niku mboten sah, berarti kudu mancat. Aja gur ngadeg tok ya, jadi mancat plek. Ora-orane pucuke driji. Saged paham? Niki harus dipancataken. Yang paling banyak kelirunya yaitu ketika sujud kedua. Ketika sujud kedua niki sing akeh kelirune. Kalau sujud pertama masih stabil karena baru berdiri. Kan dari berdiri plek sik kenceng toh, Allahu Akbar niki sik kenceng. Tapi begitu setelahnya duduk, mari lungguh ngeten iki kok. Nah iki manten lungguh ngeten iki terus sujud. Niki kadang ndak konsentrasi yang belakang tapi depan itu, depan terus langsung segera baca subhanallah, sing mburi durung toto. Saya gak percaya panjenengan tingali wis. Nah niki sing salat niku sing sah pira ngoten mawon. Tapi yo kula yakin kabeh yo sah. Masalah ya apa? Gak dijawab, masalah krana ora iso ngoten mawon ya. Muga-muga disepuro karo Pangeran. Lah niku termasuk diandani niku. Jadi kula lan panjenengan waktu sujud anggota 7 itu harus diletakkan bersamaan. Kalau gentenan nggak oleh. Jadi wajah itu tapi kini durung dideleh, terus ketika wajahnya diangkat baru tangannya diletakkan, nggak boleh. 7 anggota niku harus diletakkan bersamaan. Tapi tidak harus dibuka. Yang harus dibuka hanya kening. Untuk yang lain hukumnya membuka bagaimana? Lek sakliyane niku berarti buka tapak tangan niku hukume sunat. Buka kaki, nah driji niku wau sunat. Andai kata pakai kaos kaki, niku makruh. Nanti sholat terus mari ngono sujud pakai kaos kaki sah, tapi makruh. Ngoten lho. Sing sunat dibuka hanya, oh, sing wajib dibuka hanya kenting, sedangkan membuka lutut bagi wong lanang hukume makruh. Jadi yang kesunatan ditutup dua lutut. Sinten? Wajib dibuka kening, yang sunat dibuka, sunat ditutup, apa sunat ditutup lutut, yang sunat dibuka tapak kaki dan tapak tangan. Berarti tapak niku kesunatan dibuka, dengkul kesunatan ditutup, kening wajib dibuka. Saged paham? Ah, ngono lah dipraktekno jenenge yo angel serat niku. Tapi yo nggih niku tidak belajar sholat sulitnya bukan main, karena memang kalau kita modalnya melihat seakan sholat itu mudah, walah ngono ae sing belajar maneh ngoten nek. Nah, tapi karena tidak diilmoni ya akhirnya ya banyak yang salah. Wa qul subhanallah rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la salasan au sab'an au asyron in kanan in kunta munfaridan. Lajeng macane lek waktu rukuk subhana rabbiyal azim, semua agung, lek ten ngandhap awake nang isor-sor kita mengatakan Gusti Allah Maha Luhur, Maha Luhur. Maha Luhur. Mulane subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Jane kan suwe to niku. Kadang-kadang salat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piro lek maca ngoten iki? Mboten sah, mboten sah. Lek maca mboten sah tapi bukan salat. Ati lek waktu sujud ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Niku ping telu niku paling minimal kesempurnaan. Lek sae gur sepis, tapi untuk minimal kesempurnaan telu, di dalam kesempurnaan telu ini bagi imam seharusnya mengambil yang paling minim kesempurnaan ini, baik makmume kesusu atau ora kesusu tetep telu. Kalau sampai tiga ini makmumnya sik kesusu, makmumnya ngeluh, yang salah bukan imam, tapi yang salah makmumnya, ngoten lho. Wong wis paling sempurna, paling ringan kaya sik ngeluh. Tapi kalau lebih niku sampai 7 kali atau 15 kali atau 10 kali, nah, atau sampai 27 kali itu kesunatan kalau sendirian atau menjadi makmum yang terbatas dan makmumnya sangat setuju juga. Ya saya mau ahli thoriqoh atau piye ngono seneng suwe. Nah, silakan nek ngoten. Nah, didakoni suwe apa anu, monggo suwe malah seneng ya kowe wis. Nek ngoten sak dawak-dawakno ndak masalah. Nah, pokoknya makmumnya terbatas dan ridho. Lek gak terbatas, lek akeh utawa masih sedidik gak ridho, jos wenehi mulai kok. Ya ngoten yo. Telu jangan dikurangi kalau tiga ini, kalau dikurangi itu sudah gak sempurna pisan ngoten lho. Nah, jadi gak boleh bukan gak boleh, gak sempurna lek telu niku. Nah, ngoten. Jadi sampai 27 itu kalau sholat sendirian. Nanti masih kesunatan ditambahi dengan napa niku donga Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. Ya Allahumma laka sajadtu. Walaka aslamtu wa bika amantu walaka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi hauli wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tambahi ngoten pisan lek salat dhewe. Karena Kanjeng Nabi dawuh, idza shalla ahadukum ma'al qaum falyukhaffif fa inna fi dha'ifan wa maridon. Nek kowe salat karo masyarakat gelisno, tapi gelisno niku wau ping 3 dan Fatihah rukuk Fatihah apa suratnya itu ya pangkas surat nggih, kamu tiwalul mufassal, sarung mufassal mulai amma yatasa alun. Lek dalam asar isya tiwalul mufassal nggih niku Waqiah, Tabarok, sakniki buyar. Sakniki sing cendhek ya inna karo kulhu, mergo ora padha karo zamane Kanjeng Nabi ngoten lho, Mbak. Pun. Wajlis ala rijlikal yusra. Pun. Ing kuntasron sumarfa ra'saka minas sujud. Pun saking niki lek wonten sing ditangletaken. Monggo ditambahi panjenengan ngersula wis. Mergo wis ana sak jam. Oleh nek sak jam suwe temen wong lek. Ya mboten napa-napa. Tambahi monggo. Nggih, monggo. Daripada melantai lagi itu melantai ini dan kita mau tahiyatul apa langsung? Mboten iki mantun tahiyat sempurna wayahe salam. Nanti mantun innaka hamidum majid. Lah pancen terus mari ngoten marinaka hamidum majid lek panjenengan mboten donga liya langsung napa niku jenenge sujud sahwi, mantun sujud sahwi ping pindho terus salam. Ngoten. Saged. Dadi pelanggarane lek mboten apal kunut nggih niku donga sing memuat sana, donga karo sana. Donga tok mboten cekap. Sanak tok mboten cekap. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mboten cekap. Tapi lek ana sanake innaka ghafurur rahim sah. Bahkan sing saged nika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cukup niku pun wonten donga lan sanah. Sanake ngelem, ngelem nang pangeran niku apa nih? Rabbana aduh pangeran ingsun niku jenenge sanah. Atina fid dunya donga. Nggih. Jadi Allah Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat innaka ghafurur rahim. Ngoten cekap menan. Lek ora cukup ora iso meneng wae kira-kira wong-wong cukup maca kunut, ngoten lho. Lek panjenengan ora apal terus ora meneng kesunatan sujud sahwi. Nanti lek gak apal wis ngadeg mengekspresikan kita donga kunut Gusti Allah wis ngerti. Napa le kunut. Lah ora muni mboten apal. Ngoten lho. Nggih, terus. Wonten malih? Nggih, nggih. Sholat sunah itu dilambai sak bubare salat Niku pun mboten. Dadi lek kejaba lek panjenengan ana uzur sadurunge wudu kok wis jamaah ya jamaah dengan panjenengan sik gak niat ninggalno gak irad. Nggih niku wonten beberapa pendapat. Enek sing langsung, ana sing penting pokok gak i'rad. I'rad itu mengo, gak sengaja meninggalkan. Sik arep nglakoni mergo sik karo niki ngoten niku tasik sunat. Ada yang mengatakan selama belum kering asarnya, labetnya, tapi kering itu bukan kering hakikatan, kering dengan mempertimbangkan suhu badan sedang, cuaca sedang, angin sedang. Ketika dia itu suhu badan panas, sehingga setelahnya wudhu langsung saat, padahal andai kata suhu badan sedang belum kering, niku masih disunat, masih disunatkan, ngoten. Nggih, terus wonten malih? Ya. Umpami ziarah itu kan keluarganya kan kathah begitu. Mungkin lek di Siji-siji gak nutut. Dangu. Iki kule kok nggih. Saged. Nanti panjenengan jamak kabeh saged. Ah, ya sing apik ya siji-siji lek kanu nggih. Ya sing anu sing penting wong tuwa dhisik, dhisikaken wong tuwa mawon. Wong tuane sampean ziarah kubur nang wong tua niku lebih hebat dibandingkan panjenengan ziarah kubur kepada para wali. Jadi kadang-kadang orang itu golek uceng kelangan delek. Ziarah ke wali-wali, tapi ke orang tuanya sendiri ndak pernah. Ridallah fi ridal walidain. Maaf, ini bukan melarang ziarah nang wali, enggak. Bagus ziarah nang para aulia itu bagus, tapi jangan sampai ketinggalan ziarah nang orang tua gitu loh. Jadi sama halnya silaturahim nang orang tua enggak, tapi yang telu-telu sing waduh-waduh sampai yang Nyi Roro Kidul itu parani. Enggak apa, enggak usah. Ora kudu kembang. Nanti bisa panjenengan ngambil daun-daunan yang ada di situ, diletakkan, itu saja sudah bisa mendoakan sampai kering. Karena nggak pernah ada kembang di Mekah, nggak pernah, karena di Mekah memang nggak ada kembang. Kanjeng Nabi dulu tidak pakai kembang, tapi pakai papah kurma. Nah, jadi ketika di kuburan pakai, terus Kanjeng Nabi tanya kepada para sahabat, "Bagaimana kamu tahu keadaannya orang ini?" Allah wa Rasuluhu a'lam, Allah ya Rasulnya tahu, lebih tahu. Ngerti ya wong iki disiksa krana baul. Nah, krana nguyuh gak pati perhatian. Terus Kanjeng Nabi teng riku ndongaaken, terus nyelehaken kur apa niku jenenge, apa, kurma dicewek dadi kalih, ditekeni kuburan kalih niku ngoten. Niku wonten pakai. Nah, teng mriki sunatan ya pakai kembang krana mambu, lek godhong ora mambu. Lah, ten Mekah mriku, ten Madinah mriku mboten wonten. Enggak ada. Nah, pakai itu Madinah. Nah, di Arab sana Madinah. Nah, enggak ada bunga di sana. Nah, enek bunga lestari kadang-kadang rono. Sampun. Dipun Al-Fatihah.